tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer ngerti ora? Oh ngono. Ya, muga-muga wae Mak enggal paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhigani kelawan Ibu Cynthia Jessy. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk? Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari rumah makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada rumah makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh. Amin. Bisa ngrembaka lan raharja rahayune sesuai dengan namanya Lumintu. Tegese ora tahu sepi. Rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh ning gelem nanggap wayang ki jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Dasare Ibu Cynthia Jessy tumrape awake dhewe sak keluarga besar Asta Brata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Wis manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Buktine bengi iki ya disembadani, toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Iya. Ora wong kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese menurun ora kaya sing wingi-wingi. Iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya tapi ya memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Asta Brata ning tetap menggunakan prokes. Ayo iki mau yen ora kleru sapa wae Nduk sing do rawuh Nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisikan takon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae Mak sing takon lah kok kowe sapa wae Nduk ngono. Saya bingung ngene. Sapa wae sing jagongi sampeyan to, Mas? Sing rawuh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Asta Brata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliak-gliak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa Nduk sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne Mak. Ya wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae Mak aku kok durung patek apal. Iki banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh. Iki mau perwakilan. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh.
Sopo? Kuwi Mbah Jan. Oh, kuwi rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe main film. Adewe iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Ki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing donga pembukaan mau. Heeh, niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Ngono kuwi awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing ngati-ati. Alhamdulillah. Mula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada iki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya. Iya, jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye? Nanging Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap tidak boleh lengah, ya. Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Yo sak bisa-bisa jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa bae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, yo akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya ngene iki sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wo iso, Nduk. Ya ta, iso. Kita itu tetap bersyukur di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan ora terlalu nemen jagake marang pamarintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso berkarya, ojo nyalahne pemerintah, ojo nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Jaman ki saya maju. Yen jaman maju angin ki ya saya banter. Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon dengan akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Sia kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok, kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk. Kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya ta, muga-muga
sarampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, Amin. barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah. Tur marang kebak marang barokah Allahumma amin. hasbuna Allah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya rinangka kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu sekali lagi Mas Bambang waktu yuk kanggo mrasa kalan aku. hasbuna Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal wasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku ora ana daya rinangka kajaba saking Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Nduk Limbuk awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis
maringi Astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati keluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Nduk. Ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye? Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul. Iki kok cangik limbukan, mongko virtuali jarang cangik limbukan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Siti Jesi sing penting ana limbukan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbukan karo goro-gorone. Nek iso bar goro-goro tancep koyon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya terus metu petrokno apik. Apik engko. Yo monggo, Mak, piye kono? Ah, iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Mijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Astabrata Media. Oke, ya. Ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati, sholawat sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya Ya diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh. Wah, Oke. ajep. Mergodo kurang sholawat ing akhire uripe ra nikmat gampang kegodha maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk ning kancaku ayo padha ngakehne selawatmu supaya selamat uripmu selamat donya akhiratmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yuk, arek Mas Yuda. Sholawat ayo sholawat wong Gusti Allah wae sholawat sholawat ayo sholawat wong malaikat wae sholawat pengen nikmat ayo sholawat pengen sehat ayo sholawat pengen syafaat ayo sholawat asik Astabrata. Oke, Mas Yuda Bakia. Ki Akbar dan Ki Badar. Oke. Dalang muda kondangnya Jawa Timur. Siap.
Kepingin sehat ayo selawat, kepingin nikmat ayo selawat, kepingin syafaat ayo selawat, selawat ayo selawat. Wong Gusti wong wae selawat, selawat ayo selawat. Wong malaikat wae selawat. NKRI harga mati selawat sampai mati, bertaubat sebelum mati. NKRI harga mati selawat sampai mati, taubat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa sholli. Alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah jan alhamdulillah. gayeng regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa, sapa to dagelane? Cak Yuda kuwi terkenal sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Wah. Mulane munggah selawatan lho. Asma kinarya japa? Akbar. Akbar ki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al-badru tegese bulan purnama, sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Aku rungokno Astabrata rungokno. Mas itu dalam nek Mas Badar nerangi nggih. Nerangi apa metengi? Gak mesti, kadang ya nerangi, kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yuda nggih. Positif. Akbar Badar. Akbar gede, Badar wulan purnama, dagelane Yuda. Yu kuwi Rahayuda, kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarok. Oh alah, Mubarak kuwi jenang kudus. Kok jenang kudus? Mubarak kuwi tegese barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah, dagelane TB. T kuwi telek, B bebek. Ora ana jeneng Islame. Oh, TB ora Islam blas. Yuda Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yuda Prasetyo. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora, mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Sepiarto mergo corona ngono to. Penting kan gurune ngono lho. Ya ora sembarang kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini betul. Beda dengan 2021. Bedane Mas Yuda. Biasanya nek tahun baru mesti udan. Mesti Jawa, mesti banjir betul. Dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang, berarti Gusti Allah ngridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. Lho, ora udan. Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas. Ning siji jalanku. Apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe trauma sebabnya apa? Trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi. Marcapada. Ora Marco Polo. Marcapada. Nah, pas aku ana ning weteng Nawa Candra Dasamuka Dasari Nawa Candra Sedasa Ari Dasamuka. Ya Dasari. Sangang wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. Ya kuwi kan nyuwun sewu anu Mas Akbar. Pripun? Tak critane sejarah. Pripun. Zaman semono iku rong ana bidan, rong ana
Rumah sakit, ora ana. puskesmas, Aduh, eneke. dukun bayi. Heeh. Lah mbok kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Wes. Ning tengah sawah lah kono Nggih. bledek. Cair. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Serut. Aku ning kono karo tingak, tingak. Jan koyo Dalam keadaan bayi ngono kuwi. tenang, jan koyo nyambik kuwi aku kok. Tingak. Tinguk. Lah kono bledek biyanter. Cair. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh, serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku mbokku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki suwane nggone Pak Barok kok iso. Lah yo ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki kajate Mas Yudo Nggih. adalah persembahan disponsori oleh Ibu Cynthia Jasi Ibu Cynthia Jasi. yang punya rumah makan Lumintu. Wes pon tepang Hebat. kula. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Cynthia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Cynthia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok gone TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Akbar? Betul. Nggih, Loro. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, pas TB pucet. Pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sedekahul adzim. Alah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jerone ati, ditindakake kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta? Kulu makrofin sodakotin gawe senenge wong akeh sodako. Sodako. Ngapa? Kaken jenang. Dadi wong niku nek Kaken gelem jenang kudus. sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Ngapa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ayo, Mbak Cangi kali Mbak Limbu. Wis sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ora iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho. Valid lho ki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenenge kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Yo durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cah wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Wis, jajal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Lho, iya kuwi Kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal, aja dolan rono kowe. Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambimu lho. Asmane Mubarok barokah sesobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang?
golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. Sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Lah sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Aja rono. Nyapa? Angker. Wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat tuh pojok. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi Mas. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan nang terus, pojok. Lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Kaya gak kuntilanak iki kayane kaya dudu kuntilanak to nek. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya ning cedhak kamar sing anu kae. Piye? Lah kok aku sepupu iki. Oke, sik to. Kae Mas Do. sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B kelas sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk ki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi ada anu Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Oh, ya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti Les Bumi, ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. Bumi apa Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama NU. Ra mudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe. Omahmu Ngawi kok sombong. Lah masih omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki Bumi Wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Masjid Agung Tuban karep alun-alun. Tambire aku Mas. Ojo macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambir sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Ya kowe lah dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun Mas Akbar. Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Demes. Sinden, gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas Piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak identitas Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam. Saking fanatike Mas Yudo. Fanatik. Ya Allah, ya Allah. Masjid. Beserta imam, makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit Dane wong ngeretep. Masa ya masjid tok? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Wah. Santri Mas. Wetengmu mbok tato Beduk. apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lah iki ngisore. Masuk. Tabuh urung ditato mereka kok takone. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S. Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah iki lho apa kok iso? Sunan. Nek Tuban Plate S sebab ning kono ana makame Sunan. Lah Surabaya kok L. Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone ning Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah Nganjuk kok AG.
Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Dadi nek ora ana guyangan gak mungkin pati age. Oh, dadi age kuwi saka tembung Ada guyangan. lah Jakarta kok B. Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Oh, lah kono kan daerah Warok, Mas. Reo. Reo. Lah Reo kok AE lho. Lho, Reo nek senggak iku piye? Piye? AE. Ora tau kok BC Ora tahu ya. Oh iya Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Loh Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Islam. Mas jenenge wis Badarudin. Iya Islam to kok. Badar kok iso Badaruddin. Mboten Adudin nggih. Ora kudu. Mas Ido. Agamamu? Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Awi Yudo iki les bumi ngawi. Les bumi. Aku les bumi ngawi jelas Iya. Islam. Islam. Aku ning omah celuanku Pak Sokep. Ngono kok. Iya tok kowe iki. Piye? Kok nekoni Islam-Islamnya apa? Piye? Dagelan lo jenenge Kep Sokep. Ora mungkin. Dagelan lo jenenge Sokep kok. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala Maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh? Saiki- Iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segoro nglabur langit Sing tanpa pokok para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek aku ming takon kok. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya ta wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Oh. Ngece. Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les Dek. bumi terima mbok padane Gusti Allah manggone nang ndi? Qalbu mukmin Baitullah. Heeh. Di dalam hati yang suci, di situ tempatnya Allah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Gelo aku. Pucuk jelas bener iki. Nggih, harga diriku jatuh nek ate gak iso jawab. Sokep nek ngomong. Sampai juwi pas mali coba. Piye bener apa ora? Bener ora kalbu mukmin Baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya. Saiki ana peso, dodomu tak bleh jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. Napa, Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha, Lah, langit sapitu. langit sapitu. Kemeruh sampean. Loh, iki dalil. Sampeyan kok ngerti kok ngomong langit sapitu? Quran sunnah. Dek. Lah betul. Sik to sampean sab siji rong tau rono kok ngomong sapitu. Wong ning sab siji rong tau lho. Sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, Kuwi iki lho, bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu. B, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning Dekat dengan urat nadi. saiki ngomong urat nadimu kena peso jret. Dadi Gusti Allah melok mati no. Ilmumu iku gak mencantumkan identitasmu Kip, Sokip. Sik. Aja kalah. Sampeyan iso gelar Kudu iso nggulung, Iso buka kudu iso nutup. kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluwane Nek menungso entute. omongane. Ngomong karo kentut. Saiki ada pertanyaan Pasti ada jawaban. tidak menyinggung Perasaan orang lain. siap Gusti Allah manggone ning ndi. Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehno agama. Betul. Jawaban, Iki jawaban. ilmu tambahan gawe santri-santri sing iki tapi anyar-anyar. masuk logika ya. Masuk logika. Piye, Mboten piye? pelecehan. Dalil nakli dan aklinya mencukupi ya. Betul. Iya, Iki iya. aku lagi ngerti saka maratuwaku. Ya ampun maratuwamu. Lak ngomong iku kowe. Nek Gusti Allah manggone ning ndi ku diomongi maratuwaku. Maratuwa nggo literasi lho. Ngerti pengen ngerti ora? Ning Gusti ndi? Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lho, ya ampun.
Ngene iki jenenge kan mengada-ada Mas. Piye kowe? Mengada-ada. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ngono Kok iso ki lho. Kok iso jelas tidak nyambung Mas TB. Ini lho Mas, wingi maratuwa kuwi arep budal kenduren bancaan slametan. Kuwi kan nggih busana koko. Goleki kopiah ora eneng. Digoleki ning ngene kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu Ora enek. Ning pawon Ora enek. Ora eneng. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sik to. Mulon nek salate Ya, kok madhep angel. lemari mulane. Iki penjelasane angel lho iki dicerna sik balenono to. Baleni, Gusti Allah- baleni. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Maratuwaku Kok iso? wingi maratuwaku kan arep budal slametan. Kendurenan. Kenduren kan nggih busana muslim. Heeh. Goleki kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Heeh. Bareng goleki ning gone kamar tidur. Ora enek. Ora eneng. Pawon Ora enek. Ruang tamu Ora enek. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Mas Yudo iki jarine sing Ora jane tukang Iya. sono nek kabel lecet ora ya? Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok mak aduh Gusti yo ampun nuwun ngapura Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas tak jelasne. Maksude maratuwamu iki kok ora Gusti Allah medingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksude Gus anu ki maksude kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe maratuwanem. Ya ampun, ya ampun. Jelasno Mas. Maratuwaku iku ora ngomong ya kopiah, tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomongnya ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora maratuwamu jek urip. Yo isih. Tulung idonono ya nek boleh. Ya aja no. Tanya apa? Lah nek tak idoni engko nek wangi mutung, ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah ku ora ngerti. Oh cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat. Kok bedhekan Iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. kuliah. Lah kowe sing gendar iki. Iki kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 ini ning gone kampus ya apa. Semester Arep dadi TU. Masih kaya tuku kain remae. Aku kurang sopan piye saiki Mas? Lagi mlebu ngucapne sing kayak gawe sepuh-sepuh wilujeng dalu. Sing gawe nom-noman selamat pagi. Jajal saiki kowe ngucapno gawe ketua les bumi Nganggo apa? basa Arab. Lah aku yo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa iso ngaji pura. Lho ngaji aku bahasa Arabku Lah, iki lho. katam. Arab ya aku Dagelan pondok lho, dagelan pondok. Aku Sirahe basa Arabe apa? Raksun. Nah. Ngakno kupingmu. Raksun. Mripat. Ainun. Lah kuwi lho. Lah ini yo iso lho. Iso Iso ta? pondok kok. Saiki nek selamat Tafadhol. Lah, Silahkan. Silahkan. Tafadhol. toyib baik. Toyib, bagus, Bagus. baik. Toyib. Innallaha Syukron. ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Kuwi Wong sabar kasih Gusti Allah. Syukron, terima kasih. Terima kasih. Syukron ku adalang to. Bahasa Arabe syukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Raksun. Mripat. Ainun. Selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gue ngeruh aku nek selamat pagi dereng ngertas Oke, kula. oke. Selamat pagi. Ngono kok afadol. Yo kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak Pas mangkat, pas selamat pagi kuwi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, Dadi rapal. Wah, padu ora iso ngomong gawe keturon. Nek kepala Roksun, mata. ainun, Lah nek selamat pagi bakdo subuh. selamat pagi Bakdo ora kok bakdo subuh keliru, tapi bakdo subuh. nek selamat pagi. Selamat Nek pagi. selamat siang. Bakdo duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Bakdo Isa. Pengengesan bakda bakdo Afadol Sukron karo apa Mubarok. Kok sing dihafal Mubarok. Bangsane. Wong bedhekane sing ilmiah. Lho, kowe kok iki jabjan ilmiah. Lah ke mangsamu ke apa pinter ngono piye? Lho, Mas yang ngene lho. Mas Badar iki S1. S2 Mas. S2 Dek. S2 kula S1. Mas Akbar S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek ya S1. Ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar. Ya. Lah tapi oleh IQ. Memang AQ nek gak salah sak gelas 500. Kuwi AQ tolololelelot AQ kuwi lho. Aku wae ngono. IQ iku sing kuwi lho.
melok grup pangunci lho. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk AQ lho. Piye bedaan apa Jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Ah. Kewan apa sing buntute 5? Ora enek, iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Masuk akal. Gak logika. Gak iki. logika. Ora enek. Mubeng jagat ora enek. Ora Jagat enek. tepung gelang masih to dibelah dadi 5. Ora Ora enek enek. kewan kok buntute 5. Oh, Kuwi gak- ora enek. gak masuk, Ora gak enek. masuk akal. Paling pol loro. Buntut ya siji, Ngono kok loro kakek kuwi ngomong kakean. S1, S2. Loh, akademis. Kenyataane Ora Akademis wong ora Ora enek enek. buntut 5 kuwi. Ora nalar kuwi Ora nalar we. Paling pol loro. Loro. Itu mah cabang. Heeh. ngene ya tole alah karo Badar. Sinau dhisik. Ya. Sadurunge mungsuh bapa. Iya iya. Bapa apa? Bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Hah, Kewan buntute 5 kuwi ana. ora enek, Mas. Ana. Ora enek. Ana. Kewan buntute 5 apa? Wedhus. Ah. Lah kok iso wedhus lho? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Lah, wis wis. S1 itu bukan Bener. jaminan lho. Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat Mas Yudo. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Ah. Kewan buntute 5 mah apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus iki nomor togele pira? 35. Kepalane, Telu buntute. 5. Oh iya bener, masuk akal. Ngepul kok Mbak Lawang to, Mas. Dan S2 R1 ki apa? Nek apa 35? Wedhus. Nek 32. Ula, 23 kethek. 02 bekecot, selikur. wiyangan. Hei, Kapal, papat pitu. Banci to, Mas. Kowe kok apal? Apal aku biyen bandar kok kaya to. Pak polisi. Ora kok iso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Tia Jasi. Sintia Dasi. Ya. asmane rumah makane wae Lumintu. 3 suku kata Lumintu. Wah, Lu. Lu. luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan Lumintu bukan hanya mengutamakan Kok dua rasa menu tapi singkatannya juga kok- kenyamanan. Oh iya iya. Jatuh. Hebat hebat hebat. Lu lagi lu. Luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya api. Min. Minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Oh. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena Lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean. Pegadaian. Lu, min terakhir Tu Ah. kuwi turahan. Wow. Turahane berarti insya Allah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan minangka wujud syukure Bu Sintia Jesi. Edan. Bagaimanapun kita tidak akan bisa lepas dari peran Bu Sintia Jesi. Ya. Dar. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas golek. Gawe-gawe nek. Golek-golek. Lah ki Golek-golek. Lumpintu saka Badar mereka. Amate dalange kan ya dikatutne. Akbar ki akhlake sabar lho. Akhlake Wah, sabar. kuwi lho rungokno. Ora kaya kowe kuwi. Ah. Ngene iki. Belajar. Belajar Belajar sinau. Sinau to. Sinau apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso to. Muda-muda semangatnya akademisi. Heeh. Ah, itu loh. Coba to blangkone ben ketok gundul. Lah. Wong sing dinteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Wah, otakmu iki kaya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to diduduk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso mekan? Disumet nggih mekan diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti aku. Biyen aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu. Iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Saya ora lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. contohnya Contone Kalender. oh
Iya. Oh iya kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, Muga-muga sok ben tahun baru iki iso nganyari, Mas. nganyari apa? Pajak kendaraan. Oh, anu orang bijak. Orang bijak taat pajak. Oh iya, sing nomor 3. Muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso ndang duwe omah kabeh. Amin. Omahe anyar. Amin. Kaya kula, omahku anyar. Iya to Mas Yudo? Oh nggih, Wah, omahe tenane. anyar niki. Sampean ngertos lawange diukir niki. Masya Allah, gur sadagelan lawange Dagelan lawange Masya diukir, Allah. gebyok mbok ukir ya kae. Sing ngomong sapa? Lah kae, Tawapuk pucan. gak mbok ukir. Dipangan rayap goblok. Tapi saiki omahku wis apik. Lah wingi kula kan bingung. Piye Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku madyanto regane 100 juta. Tapi disawang ketok elit. Ketok elit ben Ketok omah mewah. Heeh, ben padha karo disawang omah rego 102 juta. Lah, aku kan bingung carane piye iki. Sik gorong yuto kok ya. Sik to. Omahmu rega pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben Aku ketok ben pengen mewah. apik mewah. Nek disawang kaya omah mewah kaya rego 102 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet. Kok Pokoke nesu lho. ora nesune ngono kok. Ya ora sombong Mas wingi. Tahun 2020. Mbok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas Yudo? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas kan ora Nggih. salah. Masya Allah, Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu Penghargaan apa? Ibu Kofifah mawon. Lewat Menteri Kesehatan. Oh, Berarti menerima penghargaan Mbok Di kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah alah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya Masih apa? kalah dengan dokter Modern, anak, modern. bidan, ilmu modern. Ilmu Kok modern. dukun bayi milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan ini nangani wong babarane piro? Paling loro utawa 3 mentok. Mulane kuwi gak entuk penghargaan beda karo Mbok Deku. Mbok demo Sekali nangani wong babaran kuwi wong selawe, wong 30 bareng iso. sedina nangani wong babaran 30. Ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah kuwi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki Lah, leluhur Mas. iki lho, piye iki? Leluhur. Perlu niki. takoni tak takoni Mbok Dek kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Gampang lho. Kayak wong babaran kayak deloken. Nek wis buka 48. Kakean. Buka kota Pulau Buka 6 ngono ae lho, 48 iku sak lapangan. Sak cengel ya. Apa ora masuk angin kuwi? Ora masuk Wis pokoke buka pira terus umume? buka 6, buka 6. Buka 6 ke delengen incengen. Terus grayang ngono. Nek wis ketok rambute jabuten Ditarik Bayi- dijabut. Bayi mesti lahir. Oh. Brilian ini rumus baru Mas. Betul, Rumus sepele. Inovasi dalam Kita resep melahirkan. sepele tetapi menyelesaikan masalah. Dibuka roh rambutnya ditarik. Tarik. Bayi lahir. Oh. Lah kok apa wingi kan mbok ora sombong, Mbok mulai iku nangani wong 20. Lho. Lah bareng kan aku celuk le kowe tulung tangan sing 5. Lah kowe kan mesti warai. Aku gitu resepe ngerti. Oke siap. Ayo wong 5 sing arep babaran, melu kabeh. Mbok tangani dhewe. Tangane takon baris. Ayo Mlebu kamar. mlebu kamar kabeh. Bleng. Lawang tak kunci. Aku malik sret. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe babaran. Wayahe arep babaran. Aku terus, "Ayo wong wedok-wedok sing arep babaran, turu, mlumah kabeh." Blek. Aku wis mlaku karo kalem-kalem, Mas. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Kaya malaikat nakoni mayit. Manrok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka, roke takon buka ku lho, Mas. Ngono to. Roke kon buka. Roke buka. Kira nyambi malaikat. Langsung mek Plek. Aku nyedak karo. Opo iki? Ora sih to. Kowe jane bojone sing babaran kok piye to? Enggak, aku ndelok ceritamu lho terharu ngono lho. Aku iku sing kaget ora tau ngerti iki lho. Opo iki? Masalahnya kan kowe rong tau roh. Sumpah ro Barang pengalaman baru bagi kamu. tenan. Lah kok nyedak tek Buat lah kok. sewawangan. Tak sewawangi ketok. Iso mencep ngono. Mboke Buke. Ayo to Mas, cepet-cepet Mas, suwi wis ora kuat lho. Langsung kon pernapasan. Sik, aku sing ngene, biyen sampean kuat Bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. 3.
3, aku tuku 3. Oh iya bener. Bener. Lunyu cangkeme lunyu. Cerdas, IQ-ne cerdas. Cerdas. Terus Tarik. Mbok ayo. Plak. Terus tak kipas. Ora apa gene AC-ne? Ora ana ujug iki omah desa tak Kipas angin. Yo tak ngene. Ben kersane mboten sumuk ngono ya. Ora dirubung laler. Terus Ayo tarik nafas. tarik napas Bu, tahan Bu, tarik napas. Ora iki lho, iki tok aja sinden. Tarik napas, dudu. Tarik napas. Bu, tarik napas. Lho Bu, wis ketok. Aduh lho, kowe tok rambute apa tuh? Tak kaya gini. Tak, gayang. Ya pun, iya. Bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Anu keliru gone mbok. Sumpah padha kritinge rambutnya. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbetane rambut. Lepas. Iki lho kan nganti ngono dadi kuwi. mbok. Nganti ngono kuwi. Tapi yo ora kahlian pancen. Ora kahlian iki yo Ora kalian iki mesti ra iso. Mulane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatkan. Mula dagelan iki blangkone digosek. Lho, Apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone dienggo. Digosek. blangkone digosek. Ayo. Coba iki. Ya iki coba iki. Loh. Nah, selendro. Selendro. Niken salindri kok salendro. Iso slendro. Niken salindri. Oh, salindri. Malah kita salendro. Tapi Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Blangkone wangi nggih. Blangkone wangi ngono lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetmu koyo Wangi. Yo kuwi Mas. Wonge kan kok babaran iki wis takon kadipasi. Apa? Nyapa ndasmu? Jika minyak kapak lho. Ora kok iso. Iki manfaatne iki lho, sinden. Sing di kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur abet. Wong dasar dibalsem iki piye karo. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu Dek Niken. Tang, ayo. Anu kadung apa? Kelangan tresno, ninggal tresno. Apa ki? Dek Nik. Ninggal katresnan Dek Niken kuwi spote. Sepat. Ya monggo, Dek Aryo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nangka. Iki nyapa to ganggu pegedar berang itu. Geder kono lho. Lah nganggo lho. Dinggo. Malah kaya bidan. Ayo Dek Niken ayo. Monggo. Ayo Dek Niken. Gone umpel-umpelan.